Ora kabeh wong kuat 12 tahun di Taiwan. Ya ana sing kuat tapi ya enggak akeh, teman-teman. Dadi iki dina iki kancaku ana sing ate balik meneh. Beh, jan sedih aku ngene iki kayaan. Iki aku ate mlebu nang kamar saya. Iki sandal numpuk iki melekan iki, teman-teman. Sewengi iki melekane. Iki aku ate ngandangi kancaku sing ate balik. Assalamualaikum. Mesti rekam deh Sabtu malam minggu. Sabtu malam minggu ae. Tapi sak mau bodo Jumat. Nanti ya nanti. Iki marani kancaku sing ate balik. Iki sing ate balik kancaku. Kalau Jumat Iki sing kerengange iki arek ate balik. Ngenteni mau semuanya ada keputusan ngono ya. iya. Nulis ning grup. Lah, kabeh ngomong kan karo kabar iki. Tambang. Golek puli ya lho, Pak. Nanti konge. Berarti saiki sudah temu titik terang, aku tak nyuwun pamit. Wes ora kok. Nah, Jumat gak enak ya angker libur biasa, mesti ora lapo-lapo. Biasa. Nah, anjen Setu ya, anjen yo gagal. Jadi waya iki ajuwe barang iki oleh